Crito. Yo isih bareng acara teng-teng tengok cerita. Kali Mbah sinten, Mbah? Mbah Haji Prawito nggih, Pak? Ya, Mbah Haji Haji Prawito, Prawito saking saka dusun Kuaraan. dusun Kuaraan. Mbah Prawito niki napa ngertos babagan petungan nggih, Pak? Nggih. Segede-segede Petungan ya masalah pertanian, pertanian. masalah dino, Dino. masalah ya wong bebujuan. Yang pokok dino niku lho, Pak. Oh, dino. Ya. Nek Senin niku uripe papat. Papat nggih umure Ya, nggih. nggih. Upamane Senin Kliwon niku papat karo Kliwon ki 8, 12. Nggih. Terus Selasa Legi ki Selasa 3, Legi 5, Nggih. 8. Walu. Terus Rebo Paing, Rebo 7, Paing 9, Nggih. 16. Rebo Paing ta? Nggih. Kemis Pon. Kemis 8, Pon 7, 15. Nggih. Terus Jemuah Wage, Jemuah 6, Wage 4. Dosa ta? Nggih. Terus Jemuah Wage, Setu Kliwon. Setu kuwi 9, Kliwon 8. 12. 17. Terus Minggu Legi ta niki Julen? Nggih. Minggu ke 5, Legi 5, 10. Lho. Nah, niku neptu nggih, Mbak. Nggih. Niku wit nek jenengan menawi mit saged nggih petung tandur napa petung manten niku nggih saged nggih. Saged. Niku tata carane pripun, Mbak? Upamane sakniki niki tandur nggih. Le tandur kuwi karang tandur kuwi sing cetha kuwi bakale ngawoh. Nggih. Gitu. Saiki golek dina sing ngawoh upamane Minggu Pon. Nggih. Gitu. Ini ki misale tandur sing ngawuh niku ki sing buah ngoten niku, Pak. Ya Sing padane ya berbuah ngene. Upamane Minggu ki 5 Pon 7 12. Lah sakniki diitung oyot uwit godhong woh. Nah niku nanti bawa. Ayat wit godhong woh. Ya. Betul. Misale tandur dinten napa niki? Nah Minggu Pon. Minggu pon. Ya. Jadi Minggu 5 ya ta? Nggih. Pone 7 rak 12. 12. Nah niku hitungane papat. Mapan-mapan nggih. Nggih dadi oyot uwit godhong woh. Dadi kudune ditibake woh dadi wit. Nggih. Nek wit aku damen, nggih napa damen? Wah, leres. Leres. Berarti nek pari barangnya kudu dibawa nggih, Pak. Ah nggih padha yang berbuah. Dadi ngene. Kecuali telo kaspon niku kudune diboyot. Oh iya nggih. Nggih. Orang awon nek telo kaspon kudune nang ngisor wae. Nggih. Mau dadine 12, nek misal pari oyot wit godhong woh, oyot Ya. wit godhong woh, oyot wit godhong woh. Ya, Nek nek nandur 12. pari niku saene sing neptune ki woh-wohan ngono ya, Pak. Wohan. Nggih. Ora kur pari upamane nandur napa mawon ning sing wohan iku. Kecuali kates mergane masuke oyot nih, Mbak. Nah iya, padane telo kaspon niku lho kudune diboyot niku. Telo Ora iso nganu wit telo kok ngawoh. Lho iki cara apa kuwi? Secara yang berpikir luas ngoten mawon to. Nggih, leres. Nggih to. Ngono kena nggo guyon nek witku telo ora ngawoh. Ya betul jeneng. Niku nek Nek jane oyot. niku mong tandure niku kan niku petungan dina nggih, Mbak. Ya. Nek nggo wulan napa mangsa niku wonten pathokane mboten? Wana. Kedah, misal saat ini mangsa setunggal kudu kedah tandur napa? Ya, wah niku nek nandur pari iki kudu mangsa ganjil. Mangsa ganjil. Ya. Mergane mau ora mangsa ganjil niku ya elek. Di padane kaya Brambang bareng niku rusak sok mangsa 11, mangsa ke-1, mangsa ke-3 nggih. Ngoten nggih. Bab nek mboten ganjil niku ya niku elek padane karo. Karo ki bener napa? Bener bun dari atas ora ana bun kok saka ngisor nggih. Nggih. Bun dari atas ki landhep cara ora disah ning landhep. Nggih. Ganas dadi njur upamane nggo nandur kacang tolo niku godhonge ilang. Ngoten niku. Nggih, mergo nek kena anu niku wae.
apa kena pun niku. Kedah ganjil nggih, Mbak. Mas saya Ya, kemauan. mula-mula le milih kudu mangsa ganjil. Mangsa ganjil. Anak saniki mangsa mlebete mangsa Mangsa setunggal. mangsa tunggal nggih. Nah, niki mangsa setunggal ki umure ping 24 kita ya. Kalikur. Nggih. Dadi lak mangsa niku lak ana sing lho ora nggo buku ra iso. Mangsa 1 24, terus mangsa 2 pira, mangsa 3 pira ngono. Oh nggih. Lekase niki wiwite niku dinten tanggal pinten ngono? Tanggal 22 Minggu wingi nggih. Berarti Nggih. niki awale nggih. Nggih, awale. Lah niki mengaruh mboten, Mbah? Niki kan mangsa setunggal, Ya. mangsa kaso nggih. Niki kan njur Jawa. Jawa. Niku ki nek ten petungan Mas iki pas mangsane napa salah mangsa? Niku salah mangsa. Salah mangsa. Salah mangsa. Bab niki wis wiwit mangsa kerolas wingi. Ora mangsa ki jumlahe 12 jeneng. Nggih. Kuwi nganti tekan September wae. Dadi 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuwi 6 sasi iki kudune ketiga. Nggih. Ya sing 6 sasi rendeng istilahnya ngoten niku. Sing do tandur Brambang niku alih Lombok mah do anu nggih, Pak. Nah, nggih, ini mergo salah mangsa niku wau. Nah, jane iki pun ketiga niku. Pun ketiga Nggih. Nah nggih. Wangsul malih. Nggih. Ten kalau petungan mau niku napa kait kalian neptu wau nggih petung sanese nandur napa, Mbak? Upamane sakniki arep bobojoan. Kebujuan Nggih. rabi nggih. Nggih, rabi. Rabi niku kuncine niku satuhane niku kudu 17. Satuan. Satuan. Nek 17 niku wonten sing 17 elek, ana sing 17 becik. Nggih. Nek 17 becik niku netune Kemis Kliwon. Kemis kliwon. Kuwi sing lanang. Yo sing wedok semua legi. Mergane nek Kemis 8 ya Kliwon 8 16. Semua 6 legi 5 lah wis genep 17. Berarti niki neptune sing lanang karo sing wedok ketemu ngoten nggih. Nggih ketemu. Mula 17. Jur nek 17 elek niki mung diwalik. Nek sing wedok netune Kemis Kliwon sing lanang semua legi. Mula nek wong lanang ki luwih didhisikke utawa luwih tuwa ngoten. Ngoten niku nek wong bobojoan. Niku nggih patrokan napa nggih? Sing laire sing lanang napa Laire. pas lagi arep rabi jape ngoten? Ayo nek jape beda melih. Enten malih nggih. Beda melih. Ha niku upamane Kemis Kliwon karo Jumat Legi niki lengi japke kudune Kemis Legi. Nggih. Mergane legine oleh pasarane, Nggih. terus sing lanang oleh dinane. Wes dinane. Nggih, ngoten niku. Nek isih upamane nganggo hitung Jawa muni dilala Kemis Legi niku pacine bapak upamane nggih. Nggih. Nah niku lek ngijabke ya Jumat Kliwon. Nggih. Ngoten niku. Berarti syarat-syaratnya niku tata carane niku kathah nggih, Pak. Wah, kathah nggih wong bojoan. Bab niku ora kena wong bobojoan iki ana tembung ora mung sepasar bubar. Kudune seumur hidup. Nggih. Ngoten niku nek wong bobojoan. Ya upamane tungene wong mati niku sisan. Wong mati niku le nyelameti ya ming ping 7 mboten ping 8 padane geblak 3 dina 7 dina 40 100 terus setahun 1000 Nggih. gitu. Nah niku terus kuncine wonten nek 40 ki 55. Napa niku dimana? Ah 55 niku nganune nek 40 upamane le mati Jumat Kliwon nggih. Nggih. Semua Setu, Ngahat, Senin, Selasa.
Nggih. Terus kliwon legi paing pon wage. Nah niku kudune 50 Selasa wage. Selasa wage. Oh, Nggih, niku pitungan tibane 40 Nggih, kuncine mula tembunge 55. Oh, nggih. Terus. Jerne apa? Nek 100 niku kok 25. Pamane jemaah kliwon nggih semua setu. Terus kliwon legi paing pon wage. Wah iki setu wage le nyatus. 25 nggih. Ya 25. Oh, kula nemu mitos. Saya. Nggih. Yang Nek nang apa nang surat kabar nika Mbah Kalam. Nggih. Kok wonten jane sing wong nganggo iket nganu niku gambare ndas tok nika. Nggih. Nika hitungane wong mati mesti pas niku ya. Nganu nggih. Rangga Wasita napa? Mboten Mbah Kalam ngene Mbah Kalam. jenenge nggih. Nek nang anu lah mesti wonten nang anu nang KR. KR nggih. Dur setahun, mbok kok setahun kuwi iso papat-papat. Nek setahun ku mau patokane jumlah ku mau le mati, jumlah kliwon ya semua Setu Ngahat Senen. Terus kliwon legi paing pon wae iki Senen pon. Mawat-mapat mau nggih. Nggih, ning nek setahun. Nek sing 1000 niki beda malih 65. 65 niku semua Setu Ngahat Senen Selasa Rebo. Terus kliwon legi paing pon wage. Lah iki Rebo wage le 1000. Nggih. Tadi mau rumus Rumus niku kunci. kunci nggih. Kunci. Kunci nggih menentukan napa nggih? Netepke dinten 1000-ne 40-e. Nggih. Taune ngoten. Ning niki kudu duwe dasar ngerti apa pasarane dina niku wae. Nggih. Nek ora ngono ora iso niku. Diitung wiwit geblake wong. Nah nggih. Kula ana sing muni 2 tahun niku jane nganu. 2 tahun niku bener patine ning nek wis genep 2 tahun niku ora termasuk buku. Kudune kur ping 7 nek di 2 tahun kudune nyepeng 8. Iku mau wangsul malih, Mbak. Nggih. Ngen rabi wau niku wonten sing sae mboten sasine ngoten. Sing napa? Nggih rabi. Oh, niku Mungkin sing sae sing wonten angsal niku kudu ngitung tahun. tahun. Nggih to. Tahun niku jur dinggone naga sasi karo naga tahun. Nggih, napa Upamane Sura Sapar Mulut. Nggih to. Niku lakune ngalor ngidul. Oh, ini ku sing naga jati ngarang niku nggih. Nah, nggih. Nggih. Kuwi ngalor ngidul. Mergane mengko nek apa arep diterak engko kepangan naga. Naga sasi karo naga taun mula niki 3 sasi lah Sura Sapar Mulut. Sura Sapar Mulut niki sing naga taun ki teng tengah. Dadi engko nek dilalah iki le ana wong nganu kesasar Nggih. niki dipangan naga sasi ya dikumpul dipangan nang naga taun niku wae. Oh, nggih. Mula nek Sura Sapar Mulut iki api-apike nek ngalor ngidul kudune mulut. Kudune mulut. Dadi nyingkiri Naga taun. naga niku wau. Nggih. Bab engko nek ora nyingkiri biasane dilalah niki lho, etunge kleru. Iki agi arep apa agi rebutan wae. Bila keserempet motor Nggih. nganti mati upamane. Arek niki siap gagal iku jane nek dimande-mandeke kepangan naga niku. Nggih. Biar terus urut niku. Terus bak mulut dilawat dilakir niku ngulon ngetan. Ngulon ngetan riko nggih. Ngulon ngetan nggih. Ngulon ngetan. Biar terus bali melih Recep ruah poso ngalor ngidul. Nggih. Terus sawah kaidah besar ngulon ngetan. Ya ngoten niku. Nek masalah golek dina arep nggo mijabke bocah niku nek iso ki seliringan karo naga menonton wae. Seliringan karo naga. Nggih. Ora kena kok njero methuke naga nek kepangan naga ning niku mung tetembungan niku. Nggih. Dadi mbuh
kuwi kenyataane kula dhewe wong niku ming apa ya kuwi jan hitung Jawa Amangkurat ping 3 riyen ya. Bukune niku kula mung maca buku ora wong pinter lho kula. Lah nggih lha terapke ten mriki to, Mbak. Nggih, kula terapke jenen. Ora wong pinter niku kula. Njur ana embel-embel nek ngijabke wong upamane dilalah oleh dina setu legi niku jane ora kena. Mergane ambruke gepura Majapahit, ambruke ngalor ngulon dadi nggih Setu legi nggih. nggih setu legi. Boten angsal. Mboten asal. Mergane iso beda kalane mergo luwih-luwih ngalor ngulon. Nggih, nggih. Wong niku gepura ki ora ambruk dhewe. Dadi Salah. ambruk dhewe ngono ora dimbruke wong ngono lho. Oh, ambruk dhewe ngoten. Nggih, niku mangkane ora isih kumau isih gawat wis kasarane. Dadi niku apa kedaden-kedaden sing ngoten niku saged nggih patokan. Nah, kena nggih patokan nek iso disingkiri niku. disingkiri nggih. Nggih. Barang Majapahit. Hitungan sanes no Mbah terkait napa kait kalian netu-netu weton. Ton upamane napa Kau kan nonton hitungan apa? Rabi, hitungan tandur. nggih. Nggih. Ingon-ingon ini wonten mboten napa? Wadah ingon-ingon nggih wonten niku. Wonten nggih. Wonten padane nek jumuk sapi niku iso wae tiba gajah. Kuwi rak mek papat suku watu gajah buta. Suku Watu Gajah Buta. Nggih. Dadi niku nek iso tiba gajah aja tiba buta. Nggih, dalanane napa? Nek kudu apal karo dinane. Nggih. Upamane arep tiba gajah ku mau dinane kudune jumuah legi. Cuma lagi. Jumuah 6 nggih ta? Nggih. Legi 5. Iki 11. Mangke ora iso tiba gajah niku. Cobi. Suku Watu Gajah Buta. Suku Watu Gajah Buta. Suku Watu Gajah. Nah, betul. Lah ya iku ngono kuwi. Niku wonten ngemu teges ana makna napa Mbah? Misal tiba gajah niku. Ah, Apa masuk. sapine niku ki njur waris napa terus Yo pokoke tiba gajah ki karang gajah kae parekane lemu. nemu. Njur doko apik. Ah ya niku mulo digunakake. Oh, ngoten nggih. Nggih, Nah, padane tiba watu. tiba watu ayo kur mengkiling ora arep dipakani nganti pol ora iso lemu. Tiba suku Suku kan niku sikil nggih. nggih. Niku tegese napa? Tegese suku ki ya wis kur ora tambah apa kuwi? Ora sehat wis ngoten. Nggih. Suku Watu Gajah Buta. Ah, nek buta niku Mbah. Nah, nek buta kan pangane akeh. Nggih. Dadi pangane akeh ki ya mau dadi njur ora disenengi wis ngono. Sing apik ya gajahmu. Gajah nggih. Nggih gek lagune gajah ki ya apik, tur ya piye, tur iso lemu, tur ya jumukane ya piye ngono pokoke jumukane ki pikirane ki lembah mana Oh, nggih. ngono. Berarti Wis ngoten, anu ya, Mbak. Niku tegese nek hitungane ngoten niku nggih patokane. Nggih. Kan napa nggih wonten sing namung apa sekedar ibu kliwon tok ngoten. Wonten to sing ngitung ngoten niku. Wonten pamane yo padane wong arep bobojan yo nasional. Wong nasional karo Jawa wis geseh. Nggih. Mergane nek Jawa tegese Jawa ki wiwit Sura Sapar niku wau. Nggih. Niku uripe setahun 355. Nggih. Ning nek nasional jan persis 301. Dasare napa? Nek Jawa kuwi uripe bulan kuwi kur 29 karo 30. Nggih. Ning nek nasional ana 31 karo 30. Nggih. Ana sing 28 niku Nggih. Februari. Jenengan terus hafal ngoten niku. Ya, jane kula ya ngapalke niku. Mbah Adi hafal. Ya nggih dadi apal dadi njur wong-wong dilalah nganu ki yo nangot apa do takon le njoseke kapan Mbah? Le wah Nah, niku iki Mbah sing dereng Mbah, efek napa? Efeke saking efek niku napa basa Jawane, Mbah?
efek iki apa ya guru bahasa Indonesia iki. Nggih. Aku efek sampingan. Efek sampingan. Efek sampingan. Soale nggih napa iku efeke kagem nggon anu niku ternak wau. Misal napa nggih umpamine kula mendhet dina sing tiba gajah ten nggih jenengan. Ya, Lah niku jenengan enten efeke mboten. Kula anu angsal rahayu to. ya. Jenengan nonton efeke mboten gitu. Boten. Sebab napa nggih? Pokoke boten nonton kendala apa-apa. Mboten enten nggih. Wih. Pokoke ini ya dina sing ditentokke. Nggih. Dadi nek dina kuwi sing nganggo petung melih isih donceki cara dilembutke. Umpamane jemaah legi. Niku ya kudune sadurunge bedhug. Sajane bedhug nggih. Ya. Nek bar bedhug iso tim wis padha karo malam setu ngoten. Padha karo nggih. Mergane niki nggih. Nek dinten Jawi niku ki pindahe dina niku ki wiwit sonten nggih. nggih, betul. Dadi ora ana bulan jam 12 engko bengi ndadari kudu bar magrib. Ngoten niku. Kuncine ngaten niku. Ya. Nggih niki mbok menawi enten malih hitung-hitungan napa malih Pak iki? Ah, cumane niku napa ya? Mau wong nandul wae terus sing anu. Heeh. Yo dina niku wau. Dina niku kudu ana kanetune dina to. Nggih. Niku ana sing dina gotong istilahnya. Dina gotong niku basa niki. Dene gotong kuwi padane Rebu Pon. Nggih Rebo Pon. Rebu Pon kuwi Rebu 7, Pon 7 14 to. Nggih. Ana iki Selasane 3, painge 9, ra 12. Nggih. Ndur kemise wage kemis 8, wage 4 12 lah niku gotong sing Rebu Pon. Ku gotong Rebo. Nggih, niku apa niku? Tegese napa, Mbak? Maksude gotong ki karengan nggo bobojoan ku mau. Oh, Nah niku mangke ndak repot. berarti mboten angsal. Mboten Mboten asal. asal. Nggih. Nah iso ganti dinane. Jlimet banget ya, Mbak. Lah nggih kok. Nggih, nek kula napa nggih nyikeke nyimpulke niki berarti kan tegese napa nggih? Ning urip niku kan kedah kagem petungan nonton tata carane ngoten to. Wah nggih kudu nek wong Jawa kudu ngoten niku. Niku nggih kagem kesaenane piyambak-piyambak. Ya mbak. Iki napa nggih pesan terakhir saking jenengan, pesan-pesan saking jenengan napa, Mbak? Pesan-pesan nggih. Pesane basa Jawane napa? Kesan-kesan nggih weling-weling. Ah, kowe weling jenengan kagem kanca-kanca niki dos pundi? Nah kula kinten kanca-kanca niku kegandengan niki isih dalam pendidikan. Nggih, Ampun do pacaran riyin. ampun bahasa niki. Nggih. Pokoke dirampungke pendidikane riyin. Mengko bar rampung pendidikan di bidang apa mawon saged. Bab niku wong pendidikan iki kudu mung oleh ijazah sak suwe dadi mangkene kesusu pacaran yo niku tak wis mleset. Nah, nggih. Pun ngoten niku mawon. Kait kalian pitungane dos pundi? Ki weling pitungan tata cara ngeten iki. Ah kudu Kedah dilestarekake napa mboten? yo niku gandeng niku wong Jawa. Nggih. Niku yo nek iso kudu dilestarekke. Mergane apa? Bab niku pun duwe bagian dhewe-dhewe. Nggih. Padane pasar gitu. Nek pasar pon kuwi kudu nang brosot. Nggih. Nek kliwon kudu nang sar kliwon, ora kena kok pon arep nang sar kliwon ya ora pasaran to niku. Saya. Ah, Tapi pun nggih. enten napa nggih perane piyambak. Ah nggih pun gadane dhewe-dhewe. Wonten tanggane piyambak. Nggih padane kita awak kula dhewe mripate nggo ngetke tangan nggo nyekel. Ah niku napa dibagi. Nggih. Ngoten niku. Nggih. Niku mau piwelenge Mbah Adi. Piweling. Ya intine anu urip iku napa? Selane mung sak iku. Golek slamet. Iya. Nggih, terus ta, Mbah? Nggih. Selane mung sak iku. Nggih, niki kula keten sampun cekak, Mbah. Nggih. Niki
nyuwun ngapunten saya utan jenengan sonten-sonten mriki kula mriki sowan nggak bisa silaturahmi, Mbak. Amin. Kita kasih matur nuwun sampun medar pitutur kagem kanca-kanca. Ya mugi-mugi manfaati kagem sedayanipun. Amin. Nek kula bali wae kula ora wong pinter lho. Nggih. Kula mung maune maca buku. Nggih. Dadi kula ora napa ya ku mau tak aturke ora wong ngerti tenan. Kula mung ngajari maca buku wong kula duwe buku sing Amangkurat ketiga dadi wiwit banyu nganti tekan dadi wong. Nggih. Lah niku wonten ning saniki butuhane padha lekrek-lekrek niku. Nggih. Ya maca ki jangel. Simpen mawon, Mbak. Disimpen mawon. Nggih. Benjang manfaati. Matur nuwun ya. Alhamdulillah. Manfaati pun.